Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala amma ba'du. La hadratu Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwaji wa zurriyati wal baitil kiram wa ila musannif hadzal kitab Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Asqalani. Al-Fatiha. Kalau ini kau samar nak kentun, tiba pun mepet, dalu ngaji datang melilir, terus nginep datang alumni ngen kula Ponorogo niku celake kidule ngoten. Wis kula omongi wis ora usah repot-repot, isuk aku kopenono tok aku. Wis gak usah repot-repot. Lah kok tibake digawekne sarapan barang. Oh, akhire yo malih rodok suwi. Kok akhir tak delok dugeng iki malih setengah pitu. Kok tibake alhamdulillah mboten telat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Al maqalatur rabi'ata asrata utawi dawuh ingkang kaping 14. Iku an Abdillah Al-Antoki saking Syekh Abdillah Al-Antoki rahimahullah. Kala dawuh sapa Abdillah, khomsun utawi perkara lima, hunna ya khomsun iku min dawail qalbi saking tambani ati. Perkara lima niki dadi tambani ati. Dadi loro niku tibake enten loro njaba, enten loro jero. Loro jero niku nggih loro ati, kali loro jobo niku nggih loro jobo. Kula pengen tekok luwih bahaya pundi loro jobo kareh loro jero niku. Nggih. Nek loro jobo niku biasane nekakne pati. Nek loro jero niku biasane nekakne neraka. Nggih bahayani kabeh ngoten lho. Bahayani kabeh. Mulane kudu ditambani kabeh. Nek jenengan lara gatel nggih digawa nyanggone dokter gudik. Nggih. Nek jenengan lara watuk nggih digawa nyanggone dokter sing ahli watuk. Niku wis sak mesthine. Semanten ugi nek kula jenengan lara ati, lara jero. Niki nggih monggo dipun tambani kalih dokter ati. Dokter ati. Lah, tambane niku napa? Salah setunggalipun limoni. Dawuhipun Syekh Abdillah Al-Antoki tambane ati niku enten limo inda koswatihi. Ing dalem nalikane atos ati. Dadi nek ati niki rasa atos, nggih. Monggo kalih ngemut permen mboten apa-apa. Kula tak ngombe kopi jenengan ngemut permen. Boten wonten keterangan niku sing penyakit lahir niku kok nekakne neraka niku mboten enten. Nyang kono lho kitab kono keterangan wong niku mlebu neraka apa sebabe larane gudik mboten enten. Tiang mlebu neraka mergo lara napa niku
loro gatel nu, loro panu mboten enten niku. Hampir sedaya sing nyebabne tiang teko neraka niku mergo kloro krana loro batin. Hasud, drengki, ngrasani, unek-unek kala. Wis bloke ngoten-ngoten niku. Lah niku luwih angel, ilangane niku luwih angel, nggih. Timbang loro zahir. Nek loro zahir niku ketok wah ki gatel tekone salep wonten mawon. Insyaallah ndang mari, tapi nek loro batin niku masyaallah. Ketoke apik tapi tibae ketoke enggak nggih tibae ora cocok blas nggih. Kal njobone kalih jerone. Mulane niku perlu dipun tambani. Napa tombone niku wau dhateng mriki dipun dawaken kalih Syekh Abdillah Al-Antoki niku wonten gangsal. Dadi nek nalika atine kula njenengan niku atos, atos ati niku ora dodone bedhedhek koten mboten lho Bu. Ati atos niku ya dinek nek diomongi bergudul roh perintah ra gelem nglakoni, roh larangan malah deder nek nglakoni, randang leren-leren ngoten niku. Jenenge wong atine atos. Ora to kang awak mungkin nek tombok nomor ora gelem leren-leren jane nyang opo. Jane aku wis pengin ndang leren tapi kadung ketekan pedet citok. Nah karep kuwi ya leren-leren ana wis entuk balen. Walah niku nek ora entuk balen malah entuk pesak babone kadul kabeh niku mengke. Wong ngerti larang wis ngerti barang ora apik kok randang le. Leren niku jenenge wong atine atos niku kaya ngoten niku. Nggih. Ora ora tau jumatane nyapa to kowe ra wong Islam to. Jane aku ya pengin jumatan. Lah tapi wong repot lho. Sampeyan ngerti seleb kowe enek 10, toko kowe enek 5. Dadi aku repot bendina ngono apa ngupeni niku. Nek entek wong ngoten niku nggih, ndang didongakne muga-muga selepe ndang kadol ngoten mawon. Nggih. Dungane ngoten niku ora dosa. Ora dosa. Nek keblondrok yo ben ora bendong nek jeluntrunge ora nemen-nemen ngoten. Wa hadzil khamsatu taiki kita mbo lima niku wau iku makhudatun den alap min kalami sayyidi saking dawuh Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Dawuh lima niku hakikatipun dipun pundut saking dawuhipun Syekh Jalil Syekh Ibrahim Al-Khawas kama zakarahu An-Nawawi kados napa ingkang dipun dawuhaken Syekh Nawawi fit Tibyani ing dalam kitab Tibyan. Wa zata baduhum ala hadhil khamsah nggih setengahipun ulama malah boten namung lima niku tambane ati nggih. Wa zada badum ala hadhil khamsah asya'a kasiratan. Jadi tasik wonten tambah kathah. Lakin ba'duha yadkhulu fiha, tapi sebagian niku sampun masuk dateng dawuh-dawuh gangsal iki wau. Nopo tombo-tombo kala wau dipun dawaken nomor 1 mujalah satu sholihin. Jadi nek panjenengan atine loro nggih kan ngatahaken jagongan lelungguhan kalih tiang-tiang ingkang saleh nggih iku lho tombo ati iku limo sawernane maca Quran angen-angen samaknane kalih jagongan tiang saleh niku urutane gak padha alih lagu niku. Nggih, sing nomor 1 jagongan kalih tiang soleh. Majelis niku nggih pokoke lelungguhan napa majelis ilmu, napa majelis sholawat, napa majelis jagongan biasa. Niku nek kalih tiang soleh, nggih. Tiang niku manut napa sing dipun kancani. Nggih. Jenengan jagongan kalih tiang sugih mesti sing diomongne bondo. Nggih. Lah nek jenengan nyuwun sewu ora dadi wong sugih,
kok jagungan kali wong sugih tiwas ngenes Pak niku. Nggih. Lah kono sing diomongne ATM, sing diomongne bank, sing diomongne BCA, lah kene sing diomongne Daud. Wis ora cocok belas niku nggih. Nggih. Besane. Besane ora gaduk belas ngoten niku. Nggih. Niku mungkin ora cocok. Nggih. Jagongan niku mesti manut apa sing dijak jagongan. Semono uga nek jagongan kalih tiyang saleh niku ora-orane niku nggih mesti badhe ketularan omong barang sing saleh, omong barang sing bener. Nggih. Mulane teng mriki nomor 1 tombone ati niku jenengan nek lara atine, atine sajake atos, atine kok sajake sumpek ndang budal mawon sowan nyanggone kiai. Insyaallah niku mungkin ndang adem niku mungkin. Nggih. Ndang adem. Jagongan kalih tiang-tiang soleh lah. Sinten tiang soleh niku ae ahlil khairi tekse ahli khair, ahlil khair. Ae huduri majalisil wa'zi tekse hadir dateng majelis pitutur. Wa akhbari sholihin lan pira-pira kabare wong kang soleh kabeh. Termasuk di dalam majalisati sholihin iki wayatku lufi dalika asumtu meneng wal uzlatu anil haidin fil batil, menyingkir dari pembicaraan-pembicaraan yang batal, menyingkir dari pembicaraan yang batal niku nggih amor kalih tiang-tiang soleh niku wau nggih jenengan jagoan kalih tiang sing senengane main yakin mbuh sak kecap rong kecap mesti mesti tekok main niku nggih iso-iso uga malak melok ketularan gitu. Jagongan kali tukang mendem busak kecap, rong kecap ngunuhi rasanya piye toh alah-alah penak-penak ini ki wenak tidak omongnya wong anu ngeliyeng ora-ora jajalan toh wes mesti ini kumke sak seruput, rong seruput malak ketularan ini kumke. Nek wis ketularan terus bablas sak teruse. Nggih, wis ngoten niku model tiyang. Nggih, ora nganjuk, ora mediyun wis padha ae. Nggih. Mulane kanca niku saged mempengaruhi. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh napa? Almar'u 'ala dini khalili. Menungsa niku manut agamane kekasihe. Manut dateng agamane kancane. Niki artine napa? Kekancan, lelungguan, jagongan itu bisa mempengaruhi bukan hanya kepada akhlak, bukan hanya kepada perilaku, bukan hanya kepada omongan, tapi juga bisa mempengaruhi sampai kepada din, kepada agomo, akidah niku lho iso katut. Mulane dawuh ngaladini kholili. Mboten almaru ala akhlaki kholili. Almaru ala adabi kholili mboten. Menungso niku manut perilaku kancane, manut adabe kancane mboten. Mulane letakkan putra-putra panjenengan wonten ing pertemanan utai pergaulan ingkang sae. Nek kleru menempatkan pergaulan pertemanan niku mungkin masya Allah sangat membahayakan. Nah saat niki sing paling aman niku pertemanan niku nek bocah-bocah nom disalap datang pesantren. Langkung-langkung datang pesantren lembaga-lembaga formal saat niki sampun kathah. SMP, SMA, nggih sanawiyah, aliyah tenggene pesantren niku sampun wonten, sampun kathah. Artinya apa? Bukan hanya masalah diniyah dia memperoleh, tapi ugi masalah legalitas pemerintah, ijazah-ijazah niku oleh kabeh mbune. Nggih. Nek biyen jaman kula sik mondok niku nek ngarani kanca-kanca niku ijazahe cap singa. Wah ijazahmu cap singa mergo gak diakoni pemerintah.
dereng wonten legalitas pemerintah teng Lirboyo niku mbiyen dereng ngeten. Tapi sakniki wis kumplit. Mbiyen jaman kula taun 76 niku muridé namung tasik 2000, sakniki wis 41.000. 41.000. Winginane kula diundang teng riko kalih santri khusus nganjuk tok niku sak aula niku lho buwek ra karu-karuan. Kalau bayang ni, niku masya Allah kicer aku tiga santri sama ini nus rasa sanggup aku ngupain ini lo piye, okay. Sing tak pikir orang ngupain ini mulangi, ngupain ini ngisi itu, bingung aku. Sama ini ki piye aku, okay. Nek mulangi itu cah sewu dadi ini situ, gaya speaker ngerungokne kabeh mon, okay. Dan yang ngupain ini sing alat-alat yang ngono kuwi peh masya Allah. Kalau dereng tau delok jok santri ini kathah. Nggih. Mujalatus sholihin ini penting. Nggih. Kita sepele ini tapi kita napa penting sangat. Nggih. Tolong diperhatikan. Kathahe bocah-bocah rusak niku sing kathah rata-rata saking pertemanan. Nggih. Lare kena narkoba, kena sabu, lare main lan sak petunggalane niku mergo kathah kleru di dalam meletakkan pertemanan. Nggih. Panjenengan pirsani. Mulane teng mriki dipun dawuhaken tombone ati niku nomor 1 nggih menika mujalatus sholihin. Nomor 2 waqiraatul Qur'an. Maca Al-Qur'an. Tombo ati iku limo sak wernane maca Quran angen-angen sak maknane bitadabburi kelawan angen-angen fil makna ing dalem maknane nggih maca Quran niku ken angen-angen sak maknane nggih tapi niki nyuwun sewu aja dadi fitnah sakniki kathah wong sing gak seneng kalian semaane Al-Qur'an niku akhiripun memfitnah. Alah kok melok semaan Al-Qur'an isuk ngantek sore bar nggih. Ora ngerti artine, ora enek gunane. Niki kleru. Jadi Al-Qur'an iku dipun waca, ngerti gak ngerti artine panggah entuk ganjaran. Ya. Syukur macane niki tadabbur kanthi makna maknane, nggih. Maca alon-alon dipun angen-angen kanthi maknane. Insyaallah niki mungkin mandes saestu. Nggih. Mulane teng tambihul wafilin dipun dawuhaken husunul mukmin bentenge wong mukmin iku telu. Jadi tiang niku nek imane pengin terbentengi dengan kuat niku telu niku supaya dipun tingkataken. Napa niku siji al masjid. Masjid niki bentenge wong mukmin. Nggih. Baji ngono kaya napa wis to sampean gawa nyang jero masjid, leren nek dadi bajingan. Nggih. Maling kaya apa sampean gawa nyang jero masjid, leren nek dadi maling. Arep nyolong apa nyang masjid. Nggih. Iku mbiyen santiku guyon. Tapi ternyata mboten. Artinya tiang niku mbelinga kaya napa nek sering dipun jak teng masjid wis to gak usah diomongin napa-napa, gak usah dijekne napa-napa, bendino dijak teng masjid ngoten mawon. Niku mungkin suwe-suwe lemes. Mergo masjid niki khairul biqa. Khairul biqa masajiduha wa syarrul biqa aswaquha. Api-apike bumi niku masjid. Nggih, elek-eleke bumi niku pasar. Nggih. Niku pasar iku bumi sing paling elek, nggih. Nah, niki sing bendina sapa pasar mestine terus batin. Wah, lha nek ngoten kula rak termasuk wong sing paling elek mboten ngoten artine niku mboten ngoten, nggih. Ngelekne, nggih. Nek bumi pasar niku bumi sing paling elek, mulane nek teng pasar niku sing ati-ati. Mergo napa? Karena wu'ul a'dok macem-macem menungsa nih. Wong sing elek ngantek sing ngapik ngelumpuk tengeriko. Bakul berambang ngantek bakul mas ngelumpuk tengeriko. Wong sing melarat ngantek sugih ngelumpuk datang ngeriko.
copet sampai kiai ngelumpuk datang ngeriko pas Pak Yai teng pasar. Nggih. Lah ngelumpuk ngoten niku terus ada kecenderungan untuk berbuat ingkang boten sae. Nggih. Mulane niku termasuk bumi sing paling awon. Nggih. Mboten berarti wong sing gaweane sapa pasar terus elek ngoten mboten, nggih. Mboten. Kanjeng Nabi teng Madinah pertama sing dibangun niku mboten masjid kok. Malah pasar. Nggih, pasar. Jadi nalika badhe hijrah rawuh teng Madinah, ternyata teng riku wong Majusi wis enek, wong Nasrani wis enek, wong Yahudi wis enek, kalih Kanjeng Nabi mboten dipun usir. Nggih. Ternyata mereka tidak memusuhi Islam yang dibawa oleh Rasulullah, mergo gak musuhi akhiripun dipunjak urip bareng-bareng. Mergo dijak urip bareng-bareng secara rukun, akhiripun butuh tenggene tempat perniagaan. Mila ingkang dipun bangun adalah tempat perniagaan untuk berusaha para mereka-mereka baik orang Islam maupun non-Islam sing urip bareng-bareng wonten ing Madinah. Baru setelah niku bangun masjid yang pertama nggih menika masjid Kuba. Nggih. Lah sing nomor loro qiraatul Quran, maca Al-Qur'an. Niku kon maca ora kon ndeleh lemari. Ku basar lemari diwok apa? Bipet dikek ruang tamu gedhi terus tokone Quran gedhi. Dateng niku dipuwajang ora ngono kuwi. Nggih. Sing dadi bentenge iman ni orang ngono kuwi ken mo diwaca bismillahirrahmanirrahim ngantek teko tamat nggih lan niku dipun waca kanthi tadabur sing nomor 3 zikrullah niku bentenge keimanan nggih tiyang niku nek eling kalih Gusti Allah insyaallah niku mboten badhe maksiat nek pas maksiat niku mergo pas lali kalih Gusti Allah nggih. Enten copet teng pasar. Roh dompet mintip-mintip nyangguri. Nggih. Arep di batek wonten arep dicikok. Lah kok kelingan karo Gusti Allah. Astagfirullahalazim. Kuwi rak duweku ya. Kira-kira sida nyopet apa mboten nggih? Ora sida. Mergo napa kelingan Gusti Allah. Kok lali bablas iku. Nggih. Anak bocah lanang. Duwe-duwe ngoro nyanggone warung begenggek milih sing wayu wentuk mlebu kamar pelek kawang kancing jegrek nggih oncekan bareng pelek lah kok teko jero kelingan astagfirullahalazim iki rak duduk bojoku dadi ora kira-kira dadi ora kira-kira ora sida mengkeret neh niku mungkin ora sida dadi mergo napa kelingan Gusti Allah. Roto-roto perbuatan maksiat niku mergo pas lali kalian Gusti Allah. Mulane kan ngadah-ngadahne zikir niku mergo ben ora lali kalian Allah. Sehingga iman niki bisa terbenteng. Niku manfaatipun Al-Qur'an. Mulane menawi kula njenengan loro ati, atine pas atos niku sing nomor loro kala wau kan maos Al-Qur'an, maos Al-Qur'an. Cacah nom-nom iku salah. Nggih. Kuwi arep nyandi peh aku arep nyang mall nyang kota aku. Nyapa peh atiku sumpek arep nyang karaokean yo. Lah kok nyang kafe nyang karaokean mulih malah nemen sumpeke engko. Nggih, nyang kono petuk cahayu, nyang kono petuk wong ngene gak duwe dhuwit bisa panggal petela telu alah-alah. Malah sumpek niku kowe. Nggih. Mergo kleru nek golek tombo. Won. Sing nomor 3 wa ikhlaul batin lan nyepakaken weteng nggih nyepakaken nafaaken weteng bitaatil qalili kelawan nekani panganan kang kidik minal halal saking perkara kang halal sebab fa inna akhlal halal mongko krana setuhune mangan perkara kang halal iku rasul kulli dadi punjere sekabehane li'annahu krana sedune akul halal uku yunawiru bisa madhangaken apa akul halal alqalba ing ati.
Sing nomor telu tombone ati niku nyuwun sewu ken mangan sing saiti. Soko barang halal. Halal mawon kon sing saiti. Apa maneh barang haram aja ngantek. Ngoten lho karepe niki. Nggih. Niki nek cara Imam Ghazali dipun runtawa dipun uraikan dawa niku teng ngisian. Nggih. Panganan niku kon ngedohi tenan barang haram. Nggih. Mergo nek panganan niku wis kadung mlebu teng awak, niku mungkin dadi sebagian mlebu dateng otak. Terus enten sing dadi darah, enten sing dadi daging. Niku nek terdiri dari barang haram kabeh. Niku mungkin siji uteke malih badhe kathah mikir barang haram. Nggih. Umpamane nyuwun sewu. Sing mlebu niki kathah barang nek nyopet utawa nek korupsi ngoten mawon. Nggih. Niku mungkin malih bendino terpikir sing dipikir nggih niku. Mergo sing mlebu barang niku dan ndak pisah-pisahan. Dan itu ndak salah. Nggih. Ndak salah. Nek sing mlebu niki kathah barang napa niku wau? Barang napa sing saka hasil pertanian niku mesti uteke yo mikir kapan yo nek kutan iki iso berhasil. Biayane saiki asile okeh. Nek sing mlebu niki saka hasil dagangan kapan dagangku iso berhasil. Kolaane saiki badine okeh. Ini ku mboten salah. Niku mboten salah. Bener. Jadi tiang niku mikire saka barang sing mlebu nyang wetenge niku pun bener, ngoten. Justru nek enek tiang mboten duwe sawah sing dipikir panen. Utawa tiang duwe sawah sing dipikir bayaran sapa sing bayari tidak. Wah, bulan ngarep jam tanggal piro ya bayar aku. Wong dhewe dudu pegawai negeri ya tidak. Mikir bayaran. Sing dipikir ya mesti sawah, ngoten. Niku sampun bener, ngoten niku sampun bener. Lah nek niki mungkin terdiri dari barang haram pun dari pundi mawon monggo sing dipun pikir. Nek mlebune niki saka barang haram, niki mungkin akibate mikire nggih malih mikir barang haram niku wau. Nggih. Nek nyopet nggih nyopete, nek korupsi nggih piye korupsi ini supaya iso aman yo piye gak konangan dan sak teruse. Nggih. Pikirane mesti ngoten niku. Jadi sing penting niku ora bentuke, nggih. Sing penting niku napa melebun ora napa niku mboten bentuke nggih, sing penting mboten bentuke tapi halal harome niku lho, nggih. Halal harome niku. Mbuh taninya, mbuh pegawai yo, mbuh dagango sing penting halal. Ngoten lho. Dadi nek dagang ya dagang sing apik aja mlithuk. Nek barang elek ya diomongne elek, nek apik ya diomongne apik, pitik gering diomongne apik. Wah niku sae niki jeke piye dikuwebuki buk polah niku biasa teko omah klejet tibae lah wong dikebuki ya mesti polah ya. Jadi nek pegawai ya dadi pegawai sing sae. Nek dadi pedagang sing sae. Dadi sing penting mboten bentuke, tapi sing penting niku halal harome niku, nggih. Dadi napa ae sing penting halal ini. Niku aja okeh-okeh. Niku aja okeh-okeh. Dadi halal mawon dikeken membatasi. Nek kekataan niku namine israf. Gusti Allah niku mboten seneng barang sing israf niku. Leluyan niku mboten seneng. Nggih. Dadi nek wong lanang bojo niku sitok mawon. Nggih, nek kurang ya loro ngoten mawon. Nggih. Nek sik kurang ya telu ngoten mawon. Nggih. Nek kurang sitok engkas bat-bat nyewa jatah ya karek sitok papat. Wis nek bar kuwi wis gak usah neh. Nggih. Niku aja kakean wong lanang, niki jatahe kur sak mono kuwi ngoten lho. Nggih, bon.
Wa fil hadisil marfu lan dipun terangaken wonten ing hadis ingkang marfu dipun dawaken salah suki solin turisukos turisul koswata fil kolbi. Dipun terangaken dhateng hadis ingkang marfu telung perkara niku saged nekakne menapa ati sing atos. Siji hubut to'am. Wong senengane mangan mawon niku mung atine atos. Mangan niku sing sae nggih, siji nggih, saliyane sing halal niku jelas nggih. Siji nggih, ora usah napa njenengan ngenteni luwe. Mangan niku kangge marekne weteng nggih napa nggih. Dadi nek urung luwe ya aja mangan ngoten lho karepe nggih. Dadi dinteni dadi sing halal nomor loro sing ngenteni lu ngenteni luwe nomor telu aja kakean ngoten. Aja akeh-akeh. Nggih. Niku mboten sae niku halal mawon mboten oleh apa maneh ha haram ngoten. Sing nomor loro hubun naum, wong seneng turu. Nggih. Angger nganggur turu wae. Nggih. Sing apik wektu niku dipun bagi jadi telu, nggih. Cara teng kalih Imam Ghazali niku bagi telu to niku. Sing sak protelon niku damel ibadah, nggih. Sing sak protelon damel istirahat, nggih, istirahat. Sing sak protelon damel muamalah, damel nyambut gawe. Jadi idealnya nyambut gawe niku sedina sewengi sak protelon berarti wolong jam niku pun pas niku. Wah niku yang banggaan wis kemeng niku. Jadi pembagian teng Indonesia niki pun pas. Cara isuk niku nggih mulai jam 7 nggih. Jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12. 5 jam to. Terus leren teko jam 1. Mungkin mulainya jam 2, jam 3. Jam 4 laut niku pun pas jadi pembagian niku sesuai kali tatanan jadi nggih. Lah cuma kadang-kadang niku nyomot liyane ngoten lho nyomot liyane. Mesine sak protolone digawe napa niku ngibadah sing ibadahe dicomot. Ora tahu nyambut gawene wis pas sak protolon nggih. Turune dituwambai. Turune sing tuwa mbai. Niku sing sebabne kurang sae. Sing nomor 3 nggih menika wahu burrohah. Wong sing seneng enak-enakan. Enak-enakan niku napa nggih? Enak-enakan niku ya enak-enakan ngoten. Piye nek gampang nek ngomongne apa enak-enakan niku. Niku sing nyebabne gampang ati atos iku seneng enak-enakan niku. Nggih. Jadi piye ya. Ora penakne wong enak niku pancen golek wong ira golekane pancen penak to nggih. Tapi aja enak-enakan ngoten lho karepe, heh. Aja enak-enakan. Enak-enakane piye ya? Nek nyontokne piye niku enak-enakan. Pokoke padha ngertine wis pokoke aja enak-enakan ngoten mawon lah. On. Niku telu saking tombone ati. Sing nomor 4 nggih menika waqiyamul lail. Lan jumenengi wonten ing wekdal dalu, jumenengi ibadah. Ai salatun nafilah ba'dal istiqadhi minan naum. Salat wengi, salat sunat sakwise turu. Niku jenenge tahajud. Nggih. Niku abot niku. Nggih. Abot mergo bar tahajud niku. Nggih. Bar tahajud niku. Napa bar napa bar turu niku sing angel niku, nggih. Mulane nek niku mboten dipun peksa ndang digawa nyang jeding ndang diraupi, ndang diresiki niku mungkin ndang enteng nek ngoten. Ndang enteng. Tapi ngoten niku tibake nggih, kula basa wis tuwek ngeten iki kegawa umur, Bu. Kegawa umur. Biyen kula jek Joko, jek nom-noman niku Masya Allah, tangi subuh niku wangile ra karu-karuan. Mesti kadang-kadang iki kebajut. Dadi subuhan iki men kliwatane bolak-balik. Sing tak salahne ya boloku to aku ora mung gugah nyapa. Dek mong jane wis tak gugah tapi ra kenek ndak. Nggih, sing tak salahne. Lho sakniki niki lho.
kontangi pas subuh niku ya wangil. Jam 3 niku mata ya wis melek dhewe. Nggih. Ngoten niku malah masyaallah. Nggih akhire malah dipun damel salat dalu terus ngenteni sakan ngatek teko subuh. Nggih bar subuh nek butuh turu ya turunah tapi dawuhipun Mbah Yai Imron niku nek turu bar subuh aja langsung turu. Niku marai fakir. Nggih. Tapi ngenteni tuluk, ngenteni metune srengenge. Nek wis kemrambyang niku lagek turu malih. Lah niku mungkin tekane jam 09.00 gak apa-apa. Nggih. Tekane jam 09.00 gak apa-apa. Nggih. Qiyamul lail. Niki napa niku dipun anjuraken sing kathah-kathah dungane tiyang mustajab niku wonten ing sulusul lail. Wonten ing sak protelone wengi ingkang wingking nggih. Merga napa? Wonten ing sak protelone wengi ingkang wingking niku malaikat Jibril mudhun teng langit bumi. Malaikat Jibril mudhun teng langit bumi niki mubeng. Nggih. Nawakne dawuhipun Allah. Nawakne dawuhipun Allah niku mbenbengi. Nggih. Hal min sa'ilin fa'utiyahu. He wong Madiun, bengi iki enek wong njaluk apa ora? Nek enek wong njaluk cara dijegenah niku kaya ngoten niku. Nggih. Munio apa sing mbok jaluk onekno nyang bengi iki. Wal min mustaghfirin fa'ufirahu. Apa bengi iki enek wong njaluk ngapura munio? Nggih. Sopo jenengmu apa sing mbok jaluk niku mbenbengi dipun tawakne kalian Allah nggih wonten ing sak lewat malaikat Jibril sing mubeng teng langit bumi nggih niku mboten nate pethuk jenengan long marai cek turu wae gandang tangi-tangi nggih niku monggo yang dipun ajek nih nggih yang dipun ajek nih sing angel niku ajeke niku lho nggih. Istiqomah niku masyaallah luweh angel napa luweh keramat timbang sewu karomah nggih. Luweh penting timbang sewu karomah niku cek luweh istiqomah. Ngibadah niku saithik tapi sing istiqomah niku langkung sae nggih. Langkung sae. Langkung sae. Pramila monggo golek wazifah sing saithik syukur sing akeh niku terus dipun ajek nih dipun ajek nih sing nomor 5 wa tadarru'u inda shobah DP-DP indah dalam waktu subuh nggih dadi tadarru' ing inda qurbihi dadi wonten ing wektu sing wis cedhek kalian subuh nggih cara dipun awiti jam 3 wonten sedengan nggih dipun damel tahajud nggih lajeng dipun damel wiridan nggih lajeng terus DP-DP ai tadarrul baqi DP-DPne wong kang nangis fi awakhiri laili ing dalam akhire wengi nggih ing dalam akhire wengi mergo napa niku wektu-wektu ingkang wayahe ngedeng wayahe kabeh wayahe padang niku rahmatipun Allah wayahe dipun sebar nggih wayahe dipun sebar dhateng para umat wa nuzulir rahmati lan wayah tumurune rahmat ngoten nggih niku wayah tumurune rahmat mulane kula njenengan dikengken mapak wonten ing wekdal-wekdal niku insyaallah mengke saged pikantuk rahmatipun Allah subhanahu wa taala. Lima niku dipun dawuhaken dados tambane ati napa wau siji cecampuran kalih tiyang saleh nomor loro sing ajeg nek maca Quran sing nomor 3 piye to kok lali nomor 3 nggih menika wa ikhlail batin ngidhiaken panganan nggih sing halal sing nomor 4 qiyamul lail sing nomor 6 sal tadarru ngindas sobah wa zadala nambahi sapa ba'dhum setengah ulama kasratul istighfar kayak ngadah-ngadahkan istighfar moco istighfar dateng ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala wa zikrol mauti lan eling pati
orang ngarep-ngarep pati, eling pati. Eling pati aja wedi pati. Nggih. Nggih, kaos mboten usah jenengan wedeni teko dhewe pati niku calone. Nggih. Eling pati, tiang eling pati niku sae. Nggih. Mergo mengke mesti badhe siap-siap nek menungso ki besok calone ngono kuwi ya saiki ndang toto-toto wonten. Wa ziyaratul kubur nggih. Eling teng ziarah kubur. Mutabiron kali ngalap itibar bihali sukaniha kelawan tingkae wong kang manggon yang kuburan wini karpe tiang niku lakone nggih lakone entek-entekane tibae panggah teko kubur kuburan wis to sak gagah-gagahe wong sak ayu-ayune wong sak pinter-pintere wong sak budu-budune wong entek-enteke lakon panggah teko kuburan. Nek wis teko kono ternyata sangu sing dibutuhne ora mobil, sangu sing dibutuhne iki ora omah sing tumpuk-tumpuk, nggih, tapi sing dibutuhne iman kali amal so, amal soleh. Akhire pun malah gelem nambahi, nguatne imane lan ngamal, ngamal solehipun. Nek niku dipun kencengaken insyaallah, nggih. Insyaallah ati kula njenengan badhe dipun tambahi kuat kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi wonten ing zaman ingkang sampun kados mekaten kula panjenengan tetep dipun paringi kuat nggih gondelan dateng napa niku dateng napa pegangan kalian kalian agaminipun Allah Subhanahu wa taala nggih nderek dumateng tatanan-tatananipun sehingga nek ngatur urip niki leres-leres sesuai kalian tatanan syariatipun Allah akhirnya bejo dunya bejo akhirate amin ya rabbal alamin al-fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na ma'alamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wal nar. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu ana ya karim. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afatad da'imata wal fawza bil jannati wal najata minan nar. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Rabb kulli syai' bi qudratika ala kulli syai' fir lana kulli syai' wa la tas'alna an kulli syai' wa la tuhasibna bi kulli syai' wa atina kulli syai' Allah rabbuna wa rabbukum lana amaluna wa lakum amalukum la hujjata bainana wa bainakum Allah yajma'u bainana wa ilaihi masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sayyidina Muhammad subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.